Maaari gili eh. Maaari gili eh. Oh. Kong. Apa ya? Maaari gili eh. Ngel. Iya. Ning lawangan ning ditutupi ngene. Ning lawangan ditutupi ngene. Mata nih di kaos. Are nung ngene ning sing arep. Tak kena ombak, ngene ning sing arep. Apa dicari wae? Are melu paling. Tes dia ni lu. Embo, lemu ada tapi lemu gede. Karena aku jas hujan yang kresek itu gede mesin Yeah.